iku mesti duwe niat takbih. Takbih ngelek-ngelek barang ya terus tenanan. Nak muji barang ya tenanan. Nah Sufyan Ats-Tsauri termasuk tipikal ulama sing nak ngenyek dunya untuk ngamek. Ini wis pancen jenise ngoten, jenise tiyang ngoten. Tapi memang itu jahat. Wong rapati ngungseng dunya. Tapi secara ilmiah itu ada problem. Problemnya adalah faktanya kowe sangu akhirat mau ndak mau harus lewat dunia. Kowe iso nyumbang masjid ya nak di duit, nyumbang fakir miskin yatim ya nak di duit. Sehingga dawuh-dawuh yang mengkritik dunia itu butuh sarah, termasuk oleh Syekh Nawawi Banten atau oleh ulama pensarah. Supaya seimbang, mati seimbang itu ketika dunia dikritik itu dunia yang apa? Ketika akhirat dikritik itu akhirat yang apa? Akhirat lah itu kadang dikritik oleh ulama. Kalau wong istighfar terus saking wedine mati suul khotimah. Bicara kula dadi gurune ya tak PHK tenan. Wamuk tenan. Karena istighfar itu tidak solusi. Piye-piye dunia butuh pengajaran, paham ya butuh sedekah. Terus kowe kepengin husnul khotimah mau istighfar tok sanate ning ndi? Ra enak medhit istighfar, kiai alim ra mulang istighfar, can nom-nom ra tau ngurusi masjid cukup apa? Istighfar, mboke lara dibaro cukup istighfar, bojone kelaparan cukup istighfar. Wah mesti tak buaya mau di santri. Artinya makanya sampai Imam Ghazali ngendikan, kowe nak maca ayat Quran ketika nerangno ayat-ayat pangeran, kowe eling akhirat, kuwi ora bakal dadi wali. Karena kamu akan sangat egois, akan sangat egois. Dan kula yo ora seneng ana wong ngomong nangis akhirat ya rasa. Akhirat sing ndi sih maksud? Akhirat ketakutan apa akhirat golek ridane Allah? Nek kowe golek ridane Allah ya nak maca tasbih sing fase. Misalnya Allah cerita ning gade piyambak. Nggih misalnya Allah cerita ning gade piyambak, misalnya afara'aitum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Kowe kok ora mikir mani sing dadi wong iku sing gawe aku kok. Sperma sak sel-sele sing gawe aku kok. Terus kowe nuangin hak eling neraka. Pangeran ora seneng. Kowe tak terangno ilmu kok malah nangisi neraka. Kowe kriminal. Akhirnya apa? Orang tidak mengenali Allah haqqa ma'rifati. Orang enggak kenal Allah, kapasitas Allah kaya apa. Mau mergo terobsesi akhirat. Mengenai jari Imam Ghazali termasuk pinter setan. Wong nak sholat maca Quran dilingno akhirat. Akhirnya lupa ayat sing dibaca. Padahal ayat sing dibaca itu muji-muji Allah. Kowe ora peduli. Maca alhamdulillah rabbil alamin. Mestine kan ki bangga bahwa segala puji milik Allah dan Allah itu Tuhan semesta alam. Ora ana zat sekuat Allah, ndak ada selain Allah kecuali dalam kendali Allah. Enggak ada sesuatu yang di atas Allah. Mestine hatimu kan ngono, malah ora. Gusti pokoke sementing swarga dari rabbil alamin ora dimaknani Rahman Rahim. Kowe kurang ajar tenan yakin tak jamin. Nah, seperti itu enggak boleh. Artinya kita ya mulane tidak orang baik, orang yang demi akhirat ninggal dunia demi akhirat. Semuanya harus terkontrol. Urip iku kabeh li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi kabeh penjelasan ilmiah agar kamu berkesimpulan, seorang lagi semua kejadian di alam raya ini agar kamu berkesimpulan li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuwasa wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma, dan Allah itu luar biasa pengetahuannya. Tapi mbek kowe mbok simpelno ya mau. Mane wong sing salat nangis ning akhirat itu cara dadi wali ya amatir. Muga-muga ya malah ora. Karena tadi apa ya, haknya Allah itu ndak ada, dia hanya nangisi dirinya nang mlebu swarga. Gak ono komitmene blas sampai pangeran. Itu ndak boleh seperti itu. Meskipun ya saleh dibanding wong ning dalan-dalan ya saleh, tapi aja nyanyi saleh wong alim-alim. Ora kelas. Karena tadi itu masyhur di kitab Tadabburil Quran itu ulama-ulama ngendikan ojo geman kowe demi eling akhirat meninggalkan ayat yang sedang kamu baca, sementara ayat itu fiha mahamid wa fiha tasabih wa fiha takbirat, sementara ayat itu ada pujian-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya Allah memaklumatkan dirinya ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Apa wae sing mbok miliki mesti ilang. Sing ora bakal ilang ku sifate Allah atau apa-apa yang ada pada Allah. Misalnya Allah di sifat qadir, berarti selawase Allah gitu. Qadir. Allah di sifat alim, selawase Allah ya alim. Sekali sesuatu itu indallah, misalnya ikhlas, ya akan abadi.
Ya aku ora mbok pikir. Pokoke kabeh ayat itu kesimpulannya sementing kula mlebu swarga Gusti sem. Ya jangan malaikat Jibril tersinggung. Mosok 30 juz artine sementing kula mlebu swarga. Ya kelakuan-kelakuan itu marah. Jadi ya proporsional saja bakas akhirat ya terus kita minta supaya husnul khotimah. Engko nyifati Allah, kowe njaluk supaya wong sing ma'rifatullah haqqa ma'rifati. Aja sampai kita mlebu ayat wa ma qadaru wa haqqa qadri. Kita tidak bisa menghormati Allah sesuai kapasitasnya Allah. Engko aja sampai. Mana kula niku rapati seneng bakas akhirat teman-teman niku rapati seneng. Perkarane kuwatir nyifati ku Allah gak pati fasih. Jadi wong nomor siji kudu fasih nyifati Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita sebagai manusia ya kepengin mlebu swarga. Dunya melarat suwi ya repot. Wis lara kabeh lah ning dunya. Paham ya dadi kudu kok Imam Syafi'i lho kondang. Imam Syafi'i ini cita-citane jare. Umpama Gusti kula mlebu neraka niku pikiran kula namung setunggal. Tetep kula badhe maca tasbih nyuwun jenengan. Masyhur itu. Kalau gada siiran Imam Syafi'i, kata kalau gada Diwanul Imam Syafi'i. Oh, nu nak muji pangeran masya Allah. Kalau gada nopo Diwanul Imam nopo Syafi'i. Kalau tiap badhe dilem niku sering kula waca. Nu nak muji pangeran niku. Beliau cerita orang-orang baik. Seorang lagi beliau cerita orang-orang baik. Ketika beliau cerita orang-orang baik, terus cerita rojae ning Allah. Di antara kalimat yang ngeten. Fa in tantakim minni falastu bi ayyisin. Jadi setelah muji-muji Allah setelah muji-muji Allah itu laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul alai wal qudusi. Saya tahu betul ya Allah bahwa engkau itu zat yang pemberi nikmat dan engkau zat yang maha suci. Terus beliau ngendikan wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula nak badhe tilem, takallab itu badhe tilem molak-malik. Imam Syafi'i asline koyo kowe nek turu ora iso, tapi kowe kan mikir utang, mikir kasus-kasus semua. Imam Syafi'i nek turu ora iso perkarane antarane wedi eling pangeran. Wong kok ape turu, kok aku ora lali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku ora istirahat. Dadi takallab tuh. Kok cara Jawa glebakan, ape turu glebak. Tapi glebakan Imam Syafi'i lho, coba yang koyo kowe. Iku ndikane wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula glebakan ra iso turu Gusti mergo eling jenengan bainan nafsi antara jiwa saya wan nafasi lan ambekan kula. Bisa ambekan dadi tasbih, ambekan dadi tasbih. Mulane naumul alim tasbih, turune wong alim tasbih. Ora kaya kowe turu rokokan. Rokokan terus ora ndok mantuk nganti tangane kobok. Terus wiridane gak subhanallah. Waduh. Innalillah dan kono wong urip ngono. Tapi wis ra bakat wali dia apa. Tapi kalau wis buka-buka sepuro pangeran, ora sepuro ora apa-apa kelakuane ngono. Terus di antara syair gini, ketika muji fa in tantakim minni falastu bi ayyin wa in takhalat nafsi fi jurmin jahannam. Niku kula maca nganti hari. Fa in tantakim minni, engkau zat yang sangat sayang pada saya. Kalau suatu saat engkau menyiksa saya, tantakim dari kata niqmah iku maknane siksa. Falastu bi ayyin, kula boten ngarep putus asa mbek rahmatin jenengan. Wa in takhalat nafsi fi jurmin jahannam, meskipun karena salah saya harus di neraka. Tapi saya di neraka itu sesuatu yang terkait saya. Saya ini enggak hal yang abadi. Tapi rahmati jenengan hal yang abadi. Kalaupun saya tetap di neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Imam Syafi'i itu orang yang sangat-sangat sufi. Cuma sing mbok roi wae Imam Syafi'i ahli fikih tok. Ngono fikih ke ya ora paham doh. Imam Syafi'i sampe fa in tantaqim minni falastu bi ayyin wa in dakhalat nafsi fi jurmin jahannam. Sampai seperti itu. Terus beliau mulai muji-muji pangeran. Wong apik sapa? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi siwahu kana fil wara ajama. Wong apik apa? Wong sing fasih ketika muji pangeran. Jadi Imam Syafi'i kok ana wong kiai mulang nek muji pangeran kok fasih wong apik. Tidak fasih muji akhirat, fasih muji swarga, itu biasa. Bangunnya swarga ora mbok puji. Ngene bojo elek ora wani wayo ning swarga wayoan akeh, halal kabeh, gak cerewet kabeh, gak butuh blonjo. Kabeh bangunnya ora mbok puji.
Mesti muji akhirat ya, ya biasa wae standar. Tapi nak muji Allah fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih. Orang yang sangat cakap ketika muji pengiran. Wa fi ma siwahu fil waraka na ajama. Tidak bakas barang liya iku ajama ora pati iso. Jadi itu lah kita ini punya imam fil fikhi kita adalah Imam Syafi'i. Tapi beliau juga imam sing ahlul ma'rifat. Jadi beliau punya diwan yang di semua itu muji-muji pangeran sampai akhir hayatnya. Itu siiran yang ditulis Imam Syafi'i. Biasanya agak ditulis beliau, ditulis murid-muridnya di akhir hayatnya. Jadi kalau nanti anak kulo, bojo kulo ini ada 1-2 sing tak kon ngapal sairan Imam Syafi'i mergi napa nggih tabarruk. Ora kaya kowe ana sapa madzhab Syafi'i jebule kedonyan madzhab sing ndi? Madzhab napa? Madzhab sing ndi menapune anut ora jelas no. Jadi Imam Syafi'i sange senenge pangeran ngoten. Laqad mananta ala qalbi. Dadi laqad mananta teman-teman paring panjenengan ala qalbi ing atase ati ingsun. Bi ma'rifatin kelawan siji pengertian. Bi annaka niku sak temene panjenengan iku dul ala iku pangeran sing duweni pira-pira kenikmatan wal qudsi lan sifat sing bersih sangka salah. Ya Allah, pemberian engkau terbaik kepada saya adalah karena saya berkeyakinan bahwa engkau adalah Tuhan sing dul ala yang banyak memberi nih. Tapi sing disyukuri Imam Syafi'i ora kok nikmate makrifat nak Allah itu dul ala. Jadi lakot mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wa dzul. Dadi nek kowe kan gak syukur be Allah dzul alaq mergo kowe entuk nikmat panjen. Makomem kan. Nek Syafi'i gak dhewe syukur be Allah mergo ngerti apa? Jadi syukur pertama itu lil ma'rifatu wah. Lagi syukur kesekian mergo di duit. Yaiku Imam Syafi'i. Pengikutnya ya wallahu a'lam. Nah, ilmu itu akan dikontrol oleh ulama berikutnya. Ya mau misalnya dunia dikritik ente-entean, ternyata dunia itu juga ada sisi baiknya. Kue nganti mlebu swarga ya barokah referensi perilaku kamu di dunia. Kue ngeritik dunia nemen-nemen masjid dibangun ya duit, madrasah ya duit. Makanya Imam Sufyan Ats-Tsauri ketika ngeritik dunia mesti diluruskan sama sare-sarenya. Ya yang dikritik yang perlu dikritik. Misalnya dunia itu jadi alat keburukan. Tapi nak misalnya jadi alat kebaikan, nikmatil matiyatu ad-dunya, kendaraan terbaik adalah dunia, maka gunakan yang baik, tuballighkum al-akhirah, maka akan sampai akhirat secara benar. Ya mau misalnya aku saiki jek urip, mumpung jek urip aku tak maca tauhid, mumpung jek urip tak mulang, mumpung jek urip tak birrul walidain, mumpung jek urip tak bekti ambek ibu, mumpung jek urip tak ngitmai santri. Ya itu namanya dunia yang dipakai alat irtihal. Kalau dipakai alat seperti ini, ni'mal matiyatu ad-dunya fartakhiluha tuballighkum al-akhirah. Imam Sayyidina Ali ngendikan ad-dunya darusidkan liman sattaqaha. Dunia itu tempat kebenaran bagi orang yang bisa mengelola secara benar. Ya karena tadi seperti misalnya dunia ini para wali kok Syabdul Qadir Jilani, Imam Syafi'i. Sauri-uripe ning dunia ndak apa para wali, memaklumatkan kebesaran Allah, memaklumatkan kebenaran Islam, memaklumatkan kebenarannya hukum-hukumnya Allah. Berarti dunia bagi orang-orang baik apa? Darusidkin apa? Darusidkin. Tapi bagi wong si tukang bodoh ni sauri-uripe bodoh ni, kok bodoh ni iki ditutup bodoh ni menawa kowe ya darukisbin apa? Dadi intine dunia karek sing ngelola apa karek sing ngelola. Itu namanya sarah. Sarah itu mengkontrol semua dawuh-dawuh matan sing berlebihan. Gunane sarah itu apa menyeimbangkan lagi napa? Menyeimbangkan lagi proporsinya gini. Ya kayak Quran lah. Quran itu memang mau tidak mau harus ditafsiri. Ada saat di mana Allah itu ngeritik bojo dikritik. Misalnya inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Bojomu musuhmu, bojomu anakmu kadang-kadang ya musuh. Ciri khas musuh adalah menghalangi dari kebaikan. Ya, bojomu ngalangi kowe kok kebaikan kan ya bolak-balik. Pengamal rawani, apa-apa rawani. Ya itu nak pas sisi itu ya harus dikritik, disebut aduwwal lakum. Tapi ada sisi-sisi di mana istri itu dipuji pangeran. Awan nak darani bojoku swarga.
Iku ning gone ayat wa wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bi'izni. Wis jelas darani bojo swarga kan wala amatum mukminatun khairum min musyrikati walau ajabatkum. Sak teruse terus ulaika yad'una ilan nar. Wong-wong kafir sing mbok dadekno bojo, misale ana wong Islam kok rabi wong kafir jare pangeran dawuh ulaika yad'una ilan nar. Kowe ora rabi non muslim iku padha karo kowe ajak-ajak mara neraka. Terus Allah dawuh wa wa yad'u ilal jannah, tapi Allah ngajak kowe iku ngawini mukminah. Lah kawin mbek wong wedok mukminah iku Allah istilahno ilal jannah. Dadi Allah nak muji bojo sudah langit. Tapi ning konteks pas berperilaku surgawi. Nah, pas berperilaku ngono iku ya Allah ngendarani ya aduan. Lah kowe karo bojomu ya ngono, kadang ya aduan iblis. Wadang ya koyo wali tenan. Wis adekke ngamuk apa ya tak rungokno. Aku mumpung lagi usul. Usul mbahmu. Tapi intinya pokoknya ngaji kuncene sitok. Cek dawe Allah, cek Rasul, cek ulama. Nak ana damud dunya ngenyek dunya ya dunya sing perlu dinyek. Iku dunya sing mbok ngurusi syahwat apa dunya sing mbok ngurusi syahwat nafsu. Nak ana dunya dipuji ya dunya sing yutubal li hukum al akhirah sing iso nyampekno kowe. Ya kok kiai lah kadang santri kok gak nalar. Dalam banyak hal santri itu gak nalar. Misalnya nak dikongkon kadang ra paham nang jenenge bocah. Tapi kadang dipuji-puji. Zaman akhir api-api wong iku santri. Lah itu kan proporsional. Semua kalimat itu pasti apa? Proporsional. Misalnya ana wong muji hafid. Wong hafid itu apik ngene-ngene. Mergo sing jaga hafalane Quran iku hafid. Tapi kadang ulama yang ngritik, apa artine hafid agak paham. Makanya kadang kenemen ora tau ngaji wong ngapal tok. Lah kayak seperti itu kan ada apa? Proporsinya, ada apa? Ada proporsinya. Ya sudah seperti itu tugasnya syarah. Napa tugasnya syarah. Makanya ketika Sufyan Ats-Tsauri ngenyek donya ambek Senawawi dibenerno. Ngene lho sakjane ora perlu dinyek kabeh. Nak posisine ngene. Lha iku jenenge syarah napa? Jenenge napa? Syarah kados wau inna min azwajikum wa auladikum aduwal lakum. Istri bisa dikatakan musuh ya kalau menghalangi dari kebaikan. Karena penghalang kebaikan berarti posisimu musuh. Ya sudah hanya dalam konteks itu. Tapi saat bojomu bocah jamaah gelem, hormat anak gelem, bocah hormat tamu santri gelem. Lah ini kategori ini wa yad'u ilal jannati wal maghfirati bi'idni. Ya sama Nabi nak ngritik wong wedok entek ngamen. Tapi ini sekali muji yo dunya iku mata wa khairu mata iha al mar'atus sholihah. Ya sudah seperti itu. Semuanya itu ada konteksnya, semuanya ada mawadihnya. Ya gue ambek awakmu dhewe ngono kadang ngilo puji-puji dhewe wong kok ganteng ngene. Wong kok wali ngene, wong melarat kok iso syukur wali tenan. Bareng rokok ra duwe ngenes. Wah. Ra sida wali. Wong ora duwe barang makruh kok ngenes. Akhirnya was gak wali blas. Tapi kadang-kadang ya syukur terus wali tenan. Mengkira kok iso syukur. Tapi bareng mau ora dirokok kok ngenes. Wah gak wali blas. Wong kelangan bolu seton kok bolu seton. Jadi wong sing ngaramno rokok nak darani rokok iku bolu seton. Uyoe seton wong yoe kapan ora. Lan ada sing halal rokok sono-ono hadis maudhu ana setan kok nguyuh bareng. Seru pas kiai-kiai. Engko dua kelompok besar. Sing halal rokok ya kiai top. Wong Mbah Makhrus Ali ku ya rokokan kabeh ya wong alim-alim top ya akeh sing rokokan. Wong alim-alim top wali kelapan atas sing ora seneng rokok ya akeh. Ki milih ndi? Aku jeeling dhisik ana wali terkenal men rokokan. Walhasil kiai sing wali sing ra rokok iku ngenyek. Mun-mun eling pangeran kok ngebal ngebuli pangeran. Nak wong eling pangeran kan yakin pangeran iku istilahno ning ngarepe. Aku ora muni ning ngarepe istilahno ning ngarepe. Kaya wong nak salat ora oleh ngidu ning ngarep. Dawe Nabi fa inna wa qibala wajhi idza shalla. Ka Allah ning ngarep ketika wong saiki mbok kebal kebuli. Singkat cerita wali sing rokok iku krungu. Jabe nak Allah laisa bimakanin, Allah ora duwe tempat. Dadi ora kena kebulane rokokku. Wali kok bantah-bantah. Ya melati Allah laisa bimakan utawa ono. Ya tapi jelas iku rokok lah iso dipuji dalam konteks iso dipuji. Iku mau ana wong iku rokok dikandani kena rokok terus mati. Rokok itu membunuh.
Tapi wong iki rokoke wis dadi. Ketok aku nek rokok malah mati. Mergo wis mendarah. Mendaging kok. Mati lara diinfus iku bareng bojone metu, bolak-balik bojoku penting. Iku bojone nunggone ora wani tenan, bareng bojone metu infusan. Ngongkon santri terus mentok.